untungan dongan tok langkah gerakane ya percuma. Gerakan-gerakan tok langkah dongane berarti wong sombong. Berdoa tanpa usaha ya percuma. Usaha tanpa donga tanpa tirakat wong sombong. Mereka ora butuh karo ridane Gusti Allah. Mau japa serana tapa. Wong kenang apa-apa japa serana tapa. Japa kena doa kita. Dadi wong aja kelalen karo dongane dhewek. Nomor loro, serana wasilae lantarane usahane. Nomor telu, diimbangi karo laku tirakat. Tapa japa serana tapa. Wong kenang penyakit gula apa mau tambane japa kena nyuwun sehat karo Gusti. Sing mantep, wong nek pengen dijapa ya sing mantep karo Gusti Allah. Nomor 2 diseranani donga uwes mas seranane puasa. Puasa serane nopo ngilari beberapa makanan. Mergane anak panganan sing marai sehat, anak panganan sing marai dadi ora sehat. Sing nomor 3 tapa lantaran puasa weton, puasa Senin, Kamis. Allahumma lah nek bobojoan mandan renggang ya pada baik japa serana tapa iki mumpung lagi kebukak japa ya Allah kula nyuwun sing guyub maning karo bojone inyong guyub maning karo bojone gula sing nomor loro seranane ana seranane bu seranane kepriwe ya tutuk kokna kalung lenggi. Toko kena kalung ora ketang imitasi. Toko kena gelang kalung sakarone. Sing nomor 3 ana tapane, japane uwis, usahane uwis. Wis ora kurang, kurang. Nomor 3 diimbangi karo tapa. Tirakate apa nggo ngrekuna sesuatu, nggo ngrekuna barang sing cerah, nggo ngrekuna barang sing bubrah, tirakate kaya piyayi Jawa. Nalikane mojo pahit sopo ini ku gajah mata niku duwe kepenginan mempersatukan Nusantara kepriwe tirakate duwe sumpah jenenge sumpah pa sumpah jenenge sumpah pa pala panek cara papringan kelapa kenang apa mergane kelapa kuwi sumbering minyak apa bae nek ana minyake dadi kalis. Apa-apa yang kena minyak kayak tadi kalis gawe roti suki margarin tadi kalis ora lengket goreng-goreng kena minyak kayak tadi kalis apa-apa yang kena minyak kayak mergane banyu karo minyak ora bisa berkal kalis mulane nomor 3 tirakate adalah nek jeneng lagi gayu rukun karo bojo rukun maning karo anak karena ana masalah tertentu kepengin rukun karo bojo karo anak tirakate apa ngilari mangan sing ana minyak-minyake tapi tetep ana dongane ora mung tirakat-tirakat tok siji wong tirakat kudu ana sing nguhna kudu ana guru gurune mergane ngawat-awati. Mukti iguna karoset, ti iguna karoset. Wong sing seneng tirakat, wong sing seneng tapa tanpa guru bahaya. Ake contone pirang saking geteme tirakat nang isor gunung lawu ngopo dikrisiki jarene ngakune dikrisiki karo malaikat Jibril nampa wahyu jenenge Tugimin. Tugimin kue wong Jawa Barat, Jawa Tengah dadi nabi, nabi Indonesia. Gawa agama anyaran jenenge agama Jasun, agama Jawa Sunda. Diiguna karo setan, kon gawa agama-agama jenenge agama Jawa Sunda, agama Jasun nabine jenenge Tugimin. Nganti kebangetan ke delarung-delarung, nganti kurang ajar, ngaku-ngaku dadi nabi jenenge Tugimin. Umpamane nang papringan ana nabi jenenge Tugimin tetep ora patut nggo selawatan ora enak sallallahu ala Tugimin ra enak.
angger nang isor Gunung Lawu, kue ana wong lanang jenenge Sutarmin. Sapa Bu? Sutarmin nang isor Gunung Lawu, mergane saking gedeme menyendiri, saking gedeme bertirakat, tapi langsung iguhna, akhirnya jare dikrisiki karo malaikat, ngaku dadi nabi, jenenge Nabi Sutarmin. Iki Bu, ngisor Gunung Lawu ana nabi jenenge Sutarmin. Mulane kabeh mau ana gurune, ana sing iguhna, ana sing ngawata-wati. Ana wong kawaregen ilmu dadi kentir akeh. Bingung sih. Urung wayahe mudhun golek nang Google, ajian rawa rontek. Ajian lembu sekilan. Siki nang Google wis akeh. Perkara kata-kata wong kata-kata sing angel adalah kutu ana sing iguhna. He bocah, ke wis wayahe mudhun nyah dilakoni. Ki aja urung wayahe mbuka boten. Anak duwe bagiane dewek-dewek, sirah kula jenengan duwe kapasitase dewek-dewek. Mulane kenang apa butuh guru, ake wong nglakoni kaya niku malah kaboten kakean ngilmu, saking akeh ngilmu ora kuwet. Mulane butuh diiguhna, butuh guru. Mulane ana kalimat laulamu robbi lama arofna robbi, laulal ulama lama arofnal ambiya. Kenang apa kulun jenengan butuh guru, laulamu robbi lama arofna robbi. Nek nang papringan orang anak guru, guru mengenalkan karo pangeran, kulun jenengan mungkin hari ini nang papringan esi nyembah kayu watu. Mereka nelangga sing ngenalakan kulun jenengan datang Gusti. Laulal ulama, nang papringan tidak ada ulama, lama arofnal ambiya, kulun jenengan ora bakal kenal karo kanjeng. Orang bakal kenal karo kanjeng. Jenengan ngerti kanjeng Nabi Bu? Ngertos kanjeng Nabi saking sinten? Saking para ula masulin kula nikmat samolid al-barzanji, cara papringan perjanjen. Kula ngerti kanjeng Nabi niku laire gandane wangi. Jare sapa? Jare Maulid Al-Barzanji. Singarang sapa? Sayyid Ja'far Al-Barzanji. Jare ulama. Kanjeng Nabi mboten nonton kotoran sing nempel teng badan nalikane lair kanjeng Nabi. Mboten gatos masyarakat papringan nalikane bayi lair upile pirang-pirang, opoke pirang-pirang, beda karo kanjeng Nabi, bebas dari segala kotoran kanjeng Nabi. Jare sapa? Jare Maulid Al-Barzanji. Singarang sapa? Imam Ja'far Al-Barzanji. Sapa ulama? Kulon jenengan maca Al-Barzanji karangan para ulama, dari para ulama bisa ngerti kanjeng Nabi. Jeng Nabi lahir gandane wangi, jeng Nabi lahir orang anak kotoran, beda karo kulon jenengan upile sejeruk-jeruk. Lah apa upile sejeruk-jeruk? Anak wong nyatane ibune nek maring pasar padhe keraja, nyatane apa? Nek arep tuku buah, mbok ndadak nawar dhisik. Bu, ken buahe pirahan, jeruke pirahan? Sekilo 30.000. Pira? 30.000. Sekilo 30.000. Iya, dene larang temen jeruk sopil upil. Jadi jeruk sopil berarti ana upil sejeruk. Jenengan ya kebangetan pada baik ngarani jeruk seupil upil. Kanjeng Nabi orang anak tumane, beda karo kulon jenengan saben sore pada petan. Wong petan sing golete apa Bu? Bar tumang golete apa? Kor, bar kor golet ana pelajaran. Ayo pada tuma, aja seneng numani wong liya, aja seneng metani wong liya. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da, aja seneng ngorek-ngorek salah e wong liya, kaya bener-bener dewek kaya iya i. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, aja maning kulon jenengan ngorek-ngorek salah e wong liya, apa maning nyeritak-nyeritak na elek e wong. Kanjeng Nabi niku mboten babar blas ora nanatu mane, laler ora wani menclok dateng kanjeng Nabi, beda karo kulon jenengan keleke kecut lalere betah, keleke kecut lalere beda karo kanjeng Nabi lahir gandane wangi, padahal lurungan Reksona. Jeng Nabi lahir gandane wangi,
Kanjeng Nabi lahir baper plus ndak ada kotoran. Kanjeng Nabi sing arane laler ora wani menclok karo Kanjeng Nabi. Laler senenge kaya ngapa karo Kanjeng Nabi, tapi laler sadar diri, sadar rai, sadar po. Laler nggawane penyakit, laler nggawane kotoran, mulane ora wani-wani prek-prek karo Kanjeng Nabi. Apa maning Kanjeng Nabi laler ora wani menclok darane Kanjeng Nabi. Dadi sing arane laler wis apal. Di daharane Kanjeng Nabi, di unjukane Kanjeng Nabi, laler ora wani men, laler ora wani men, laler bu. Niku mawon laler ben ngormati karo Kanjeng. Dadi nek masyarakat papringan ora gelem muludan, ora gelem rajapan, ora gelem selawatan, ora gelem ngormati Kanjeng Nabi, berarti kulo jenengan kalah karo. Purun apa mbuh purun? Mboten nggih, Bu nggih, aja nganti gelem kalah karo lah. Aja nganti gelem kalah karo laler bae ngurmati Kanjeng. Imam Al-Bazzar suatu ketika meriwayatkan Kanjeng Nabi niku mlampah-mlampah tenggang alit ngaten niki. Ah, ganggang alit rada cilik nika. Kanan kiri isine watu-watu. Kanjeng Nabi piyambakan ora duwe rowang, ora nggawa kanca, mboten beto sahabat. Kanjeng Nabi piyambakan. Ketika Kanjeng Nabi melampah sendiri, jalan-jalan sendiri, Kanjeng Nabi niku kaget. Kaget yang mergane ana suara ora nana. Nek ana suara ora nana rupa nang papringan wis masuk akal. Wong siki ya nyong tau krungu ana suara langka rupa. Ora nana wong nanggap wayang tapi ana suara ndalang. Ora nana wong nanggap wayang tapi ana wong lagi jebule radio. Loh, mulane hari ini ana suara langka rupa wis masuk akal, wis ana radio, wis ana HP, wis ana VCD, wis ana DVD, wis ana kaset, ana suara langka rupa wajar mung krungu suarane tok, ana speaker wajar, waktu semono urung ana HP, anger siki wajar, wis biasa hari ini. Mulane asline pak, hari ini kowe wonge pada sekti-sekti. Nek wong jaman gemien kepengin melayu sing banget ing banter, kuwi dadak tirakat ngamalaken ajian sepiangin kaya Raden Janoko. Hari ini seorang nganggo tirakat, tuku 30 juta, 15 juta. Tuku 7 juta, tuku 3 juta, mesin wujude motor. Orang dadak tirakat bisa melayu ban banter. Jaman dulu ngamalaken amale Prabu Kresna nganggo kaca penggala, nganggo kaca paesan weruh. Ki wong lagi ngapa? Nyong kepengin ngeruh Pak Agus lagi ngapa iki? Pak Babin. Oh, lagi medang weruh nang kaca. Hari ini seorang perlu tirak-tirakan gayung-gayung kaya Prabu Kresna ora perlu. Duwe 2 juta bisa tuku kaca penggala kaya Prabu Kresna, HP setan gepeng. Weruh. Halo guys, lagi ngapa guys? Weruh. Loh, siki temenan. Mulane wong siki asli ning ngungguli sektine wong jaman gemien. Ora dadak sepiangin, ora dadak rawa rontek, ora dadak jaran goyang, ora penting. Ora dadak semar mesem, ora penting. Sing paling apik siki udu pelet-pelet, pelet sing paling apik siki pelet Jepang. Avanza, Innova. Iya. Pajero wis. Pancene awam iki Osoraban penting mulane wong zaman siki kan kadang kala mengamalkan ada uang abang saya enggak ada uang cemplungna blumbang. Ya, aja aja macam-macam ibune. Tapi aja ya Bu ya, aja. Bojo kue ana telu. Ana pira? Kok dhisik aja salah paham yuk. Wong urung rampung dipenggak. Bojo kuwi ana telu. Siji bojo bojak. Bojo apa? Bojak. Loro bojo wadat. Telu bojo krama. Siji bojo bojak. Loro bojo wadat. Telu bojo krama. Apa kiye? Siji bojo bojak. Bojo bojak kuwi apa? Bojo kuwi sing ditinggal wong lanang rantong oleh duit gelem ngandangna wong lanang liya. Ngono padahal. Ya, iki bojo-bojo. Ki ora kena diingu, wong wadon ki ora kena diaja diingu, aja diingu. Gledakna bae kok dipangan kucing. Loro bojo wadat.
bojo wadat kowe sing bojo sing apa-apa duit apa-apa. Memang urip butuh duit tapi ya aja apa-apa. Aja apa-apa ukurane. Memang urip butuh duit, seneng butuh duit iya, tapi sing aja apa-apa ukurane. Aja sing apa-apa kudu. Dadi atine ora dinggo. Mergane apa-apa urusane karo. Lah sing nomor 3 iki sing kaya nyong. Bojo kramat. Bojo sing seneng bungae ya seneng, susah ya dilakoni. Ya ora seneng dilakoni bareng-bareng. Tegese melarate ya nampak, sugihe ya nampak. Ayune ya gelem, ana ora ayune ya kudu. Ya aku banget lah. Iza, aku banget. Iye singarane jodoh apa Bu? Singarane jodoh. Kape wong bisa dadi bojone tapi ora kape bisa dadi jodone. Leres napa leres? Kape wong bisa dadi bojo. Nabi Sulaiman bojone 1000. Nabi Sulaiman bojone malah nyong sing mikir uling gilir kepriwe ya we. Nyong sing mikir malah Bu Iza uling gilir apa sewengi pira maksude lho. Engge uling gilir kepriwe berarti bojo siji ketemune setahun sepisan ya Pak ya. Bojo siji ketemune setahun sepisan. Lah ngerso wengi telu. Berarti setahun sepisan. Kok iku beda pikir ya Bu ya. Bojo-boja, bojo wadat, bojo kerama. Sing bener urip sing nganggo ati. Ati seru salah. Urip sing nganggo ati, urip atine dinggo. Lah bisane atine urip kena dinggo. Ayo pada wusul dumateng Gusti Allah, seneng ngaji atine dibuka-buka manah. Muga-muga bali nampar rezeki sing kada berkah. Dosane dipangapura karo Pangeran Kang Maha Murah. Allahumma luar bi. Allahumma. Ibu nggih. Dilakoni. Japa serana papa. Japane kena dongane kula jenengan. Ud'uni astajib lakum. Sapandung ngati japa. Nomor loro seranane anak usahane. Mulane nek nang papringan ana wong ngomong, "Mas, nyong nang papringan uripe melarat." Jawab enreng banget. Nek ana wong ngomong ngaku-ngaku melarat, jelas wong niku ora tau sembayang duha. Jelas wong iki ora tau sembayang duha. Ana wong jawal maning, "Mas, nyong wis duha ning ora sugih-sugih. Wis pirang tahun, nembe rong dina." Nembe rong dina dipamer-pamer nak. Angger ana wong ngaku melarat. Jane nang dunya orang ana wong melarat tapi ngaku-ngaku. Ngaku-ngaku. Diarani melarat ora gelem tapi nek kena belteng ngarep dhewek. Diarani melarat ora gelem tapi nek kena belteng ngarep nyong melarat, nyong melarat, nyong melarat. Ngerti BLT, Bu? Apa? Bantuan langsung telas. Bantuan langsung telas. Anggerana wong ngaku, ngaku lo ya, ngaku melarat tak jamin wong niku ora tahu sembahyang duha. Kaifa akhafu minal faqri wa anna abdul ghani. Bagaimana saya takut miskin sedangkan saya adalah hamba Allah yang maha kaya. Gusti sing maha suk. Sapa Gusti? Mulane padang gayuh rezekine Gusti Allah. Duha minim, minimal banget patang rekangat aja loro. Patang rek kangat paling akeh rolas rek kangat ibu nggih minimal patang rek kangat bar niku bar duha sing diwaca ya latif ya latif ya latif ya latif diwaca 129 pira Bu ki bocoran men dadi wong sugih Allahumma tapi nek sugih kabeh nyong khawatir mbok padha ora gelem nambah sedekah. Tanda-tanda kiamat, wong ora gelem nambah sedekah.
Wong sugih kabeh ora gelem nampa sedekah. Mulane mumpung isih ana wong nampa sedekah, ayo pada seneng sedekah. Al yadul ulia khairun min yadis sufla. Tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Maksude mentale mental pemberi, mentale mental memberi, mentale mental dermawan, bukan mental diberi. Mentale mental memberi, aja karepe senenge diwe. Allahumma. Nggih. Terus wakingah diwaca. Apa Bu? Kuwi nek wong Jawa ngendika, wong Jawa kriyen ngendika, duha patang rokanget mini-minime. Ya latif ping 129 wakingah diwaca. Kuwi nek cara wong kuna lingarani, kuwi wong Islam lagi nyupang. Ki nyupange wong is nyupang siapa? Nyuwun marang penge. Dongge. Jaluk tapi maksa lho darani. Jaluk tapi maksa kon kon kaya kudu. Niku nyuwun temenanan, sing temenanan karo Gusti Allah. Tapi bar wis ndonga duhati lakoni aja kelalen. Aja kelalen apa? Aja kelalen aja nganti gawe bingung Gusti Allah. Ndonga-ndonga tok langkah gerakane ya percuma. Gerakan-gerakan tok langkah dongane berarti wong sombong. Berdoa tanpa usaha ya percuma, usaha tanpa ndonga tanpa tirakat wong sombong, mergane ora butuh karo ridane Gusti Allah. Wis ana dongane, wis ana seranane, wis ana tapane, Gusti Allah maring wis kepenak banget nya. Nya, mergane apa? Kabeh sing nang alam dunya ki nggo menungsa ora nggo sapa-sapa, nggo menungsa. Langit saisine, bumi saisine orang go sapa-sapa, go menungsa. Nganti pangeran nantang gulon jenengan, nantang apa? Kon ngitung nikmat nang papringan apa baik. Kon ditulis, menungsa dijamin karo Allah, ora bakal mampu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, innallaha laghafurur rahim. Masyarakat papringan kon ngitung nikmate Allah la tuhsuha, ora bakal mampu ngitung nikmate Gusti Allah. Lah sing banget ngake nikmat niki orang go sapa-sapa, go masyarakat papringan, go masyarakat Banyumas. Mulane nek ana wong ngomong nyong melarat, nyong ora ngandel. Mergane kape sing nang alam dunya orang go sapa-sapa kanggo kebutuhan uripe menungsa nang pabring, nang pabring. Rezeki jangan diukur dengan uang. Lah ini kesalahan kita dadi wong. Mesti nek ana wong ngomong rezeki dikonotasikan dengan uang. Kocap rezeki ya duit. Nek kudu duit kudu rezeki. Pangapunten. Nek kula jenengan mikire rezeki mesti duit, salah besar. Versine Allah karo versine kula jenengan beda. Rezeki versi kula jenengan duit, rezeki ya duit. Tapi versi ini Allah nun sewu, mripat sehat rezeki, kuping sehat rezeki, samparan kenanggo melampah mangkat ngaji rezeki, ketemu anak bojo rezeki, ketemu dulur pada senyum pada mangan madang-madang bakso bareng rezeki. Ibu nggih? Lungi, penglihatan sehat, pendengaran sehat rezeki, anak soleh-soleha rezeki. Maning sing lagi geger hari ini Indonesia ayem tentrem rezeki, beda karo negara kana-kana sing lagi konflik politik ora rampung, rampung. Arep sembahyang bae ora nikmat. Arep sembahyang bae bu ora nikmat, nembe arep takbir Allahu Akbar todong pistol. Nang negara konflik, negara perang, nembe arep sembahyang Allahu Akbar dar der ora aman negarane, beda karo papringan sembahyang nyaman, mejide aman, saking aman yang nganteng dina-dina kosong. Saking apa ne? Aman ne. Ini jam subuh sini lemut. Lah iya. Nggih, mulane rezeki sembahyang gari mangkat, salat gari mangkat, pengajian gari mangkat, selawatan gari mangkat, kumpul gari kumpul. Nikmat rezeki saking Gusti. Papringan orang nana lindu rezeki, papringan orang nana banjir bandang rezeki, papringan orang nana tsunami rezeki.
Paperingan orang anak meteor tiba, rezeki tidak lulu lantah oleh meteor dan sebagainya. Aman, nyaman, damai, garim mangkat, mangan rezeki, mangan seketemu nih, mangan sekecek, kele, kepengin mandan-mandan enak, ya kai pada cowelan, godong bulid. Nikmat, ya, sing mare larang adalah gengsi nih, gimungi. Urip sing larang adalah gengsine. Perkara kebutuhan kulon jeneng dijamin karo Gusti Allah. Wong duwe kepenginan ayu tapi nyong matur, kepenginan adalah sumber dari penderitaan. Diling-iling banget nggih, Bu. Kepenginan adalah sumber dari penderitaan. Mas, nyong kepengin duwe anak kudu gelem menderita. Menderita ini kepriwe, enak zaman bujang, dolan gari dolan, ngelayap gari ngelayap, los gari los, bareng duwe bojo, kepengin duwe bojo, wetenge kencot, ora wetenge dewek, wetenge kencot ya bojo ne melu, mengkurung duwe anak, kepengin duwe anak, penem mati ne wong anak pada gelem dong, kepenginan, tapi jangan lupa, sesuai dengan penderita, taan mergane apa? Kepenginan adalah sumber dari penderitaan. Wong duwe pengin ya kudu gelem tirakat, kudu gelem menderita. Tirakat ora enak, sengsara ora nikmat. Tapi kula matur anane mulia merga gelem rekasa, anane hebat merga gelem tirakat, anane kumpul mergane gemi ngati. Ngene apa nggih? Nyong pengen duwe motor, gajimu pira? 3 juta. B urung dipotong ini itu, bersih pira? 2 juta. Sing 2 juta, sing 1 juta ditabung, sing 1 juta nggo urip. Kudu gelem menderita, menderita ning kepri wong kepengin motor, kudu gelem tirakat. Mas nyong pen mangkat gaji, carane pira? 3. Siji japa, 2 serana, 3 tapa. Carane pripun? Siji japa ndonga, Allahumma kaji, Allahumma kaji, Allahumma kaji, Allahumma kaji, Allahumma kaji ndonga. Ana wong balik, walimatu safar, mangkat balik, jenengan nyambangi ben kesasam barokah ibu kaji karo paka kaji. Sing nomor 2, japak serana. Serana ini kepriye bisa mangkat kaji? Daftar. Duite akeh kaya ngapa ora daftar ya ora mangkat. Sing nomor 3, tapa. Dina-dina nyelengi nggo sangu besok, dina-dina nyelengi nggo mangkat ka kaji, japa serana, tapa. Duite anak, enak-enak gue tuku seblak, tahan. Enak-enak gue tuku bakso, tahan. Nyong lagi duwe kepenginan. Kan kayak ini gue ngomongin? Nyong duwe kepenginan, jadi anak gue singgung ngerim. Aja foya, foya. Aja nuruti nafsune deh. Dewekin, anak duit gue tuku bakso apa ya? Gue tuku seblak apa ya? Gue tuku ini apa ya? Ah, urung pantes, urung penting. Nyong duwe kepenginan kok. Kepengin duwe motor, kepengin mangkat kaji. Kudu gelem menderita. Menderita nih mereka nih niat tira, tirakat priat, priatin. Mulane rumusnya adalah kepengin mulia kudu gelem rekasa, kepengin hebat kudu gelem tirakat, anane mulia merga rekasa, hebat merga tirakat, anane kumpul merga ni gemi ngati hati. Apa hasilnya? Japa serana tapa. Allahumma. Nadane Mas Bayati kita solawatan bersama bin suasana tambah sejuk adem teng pabringan. Muga-muga barokah menika saking keluarga Bu Hajah Surtiyah. Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'in. Sallallahu ala nabi sayyidina Gusti Allah iku siji ora ana kang madani tanpa ibu tanpa bapa tanpa garwa tanpa putra tanpa uga tanpa sapa sapa Gusti Allah.
Allah. Ala Nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi salatullahi wa salam ala man uhiya al-Quran salatullahi Allah.
gawe langit telan segoro kita maneko warno gawe bumi lan wita-wita nunggo lintang lan rembulan gawe makhluk pirang-pirang cacae tanpa wilangan gawe makhluk Muhammad Anwar.
kulon jenengan mulyakna Kanjeng Nabi, walaupun kulon jenengan ora solawatan, ora muludan, ora gawe rajaban, Jeng Nabi ora kurang-kurang perkara, ora bakal ngurangi mulyane. Kenang apa kulon jenengan kong anakna muludan, nganakna solawatan, mereka ni kulon jenengan lagi ngalap barokah mulyane Kanjeng, ngalap kecipretan barokahe mulyane Kanjeng. Senajan kulon jenengan piyai papringan ora solawatan, ora muludan, ora perjanjenan, ora simtuturoran, ora mulid tibaan, Jeng Nabi ora kurang perkara mulyane, tidak mengurangi mulyane Kanjeng Nabi. Justru kenang apa masyarakat papringan nganakna rajaban, nganakna muludan, nganakna solawatan, mereka nikulun jeneng lagi berharap-harap syafaate Kanjeng Nabi, pitulungane Kanjeng Nabi, barokai seneng sholat. Aulan nas biyaumal qiyamah aksaruhum alaiya sholatan, piyayi papringan sing paling berhak mendapatkan syafaate Kanjeng Nabi sing kepriwe bu, aksaruhum alaiya sholatan, wong sing memperbanyak ngatah-ngatahaken anggone maca sholat. Imam Al-Bazzar tadi menceritakan apa? Jeng Nabi lagi melampah-melampah, Jeng Nabi lagi jalan-jalan. Makhluk kesenangan nih Kanjeng Kut. Lah lagi melambakan Jeng Nabi, ana suara langgar rupa, padahal Jeng Nabi piyambakan. Suaranya kepripun? As-salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Jeng Nabi kaget mandeg, tolah toleh lingak. Sapa ya? Langgar sapa-sapa, apa na sapa? Langgar sapa-sapa. Jeng Nabi melampah lagi, ana suara maning. As-salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Solawat kalian salam dumateng panjenengan duh Rasule Gusti. Sok nopo watu sing ternyata niku kudu suarane sahabat sapa-sapa bareng dilingak-linguk celingak oleh Kanjeng Nabi bu. Ternyata niku adalah suara watu di sekeliling Kanjeng Nabi, watu baik ngormati Kanjeng, solawat dateng Kanjeng. Jadi nek masyarakat papringan ora gelem solawatan, ora gelem muji Kanjeng Nabi, berarti kalah karo lagi watu baik solawat salam dumateng Kanjeng Allahumma. Ngerti kaya kue jari siapa? Jari Imam Al-Bazzar, berarti jari para ulama. Karena kita bisa kenal Allah, bisa kenal Kanjeng Nabi, gara-gara ana sing mengenalkan siapa gue, para kiai, para ulama. Allahumma ya Robbal, nganti kita bisa tahu barang sing kesusu, barang sing terburu-buru, niku jari Imam Hatim Al-Asomi teng Hilyatul Aulia, niku terus ditumpangi karo sifat setan. Senajan ora kab, senajan ora kab, jenengan motoran terburu-buru ngung, ya anak apike, tapi akeh ora ap, apike kena mencepet sampai, iya wong kena mencepet gutul, iya, tapi rawan kecela, potensi kecelakaan lebih tinggi. Gina wong ge, ya anak apike mungkin cepet gutul, kena lagi ke susu mencepet gutul, iya, tapi rawan kecelakaan, potensi kecelakaan, potensi tiba lebih gede elir, semakin parah juga lebih gede potensi ini. Itu yang dikatakan al-ajalah minas syaitan, sesuatu yang terburu-buru ditumbangi karo setan. Contoh sholat nek terburu-buru, asalkan tajwidnya bener, fatihahnya bener, rukun sholatnya bener, gimana? Rukun sholatnya bener, rukun sholatnya bener, tata caranya bener. Tapi nek terburu-buru mengurangi satu huruf saja di dalam rukun sholatnya, bisa jadi batal. Bahkan sekalipun meh rampung. Contoh jenengan nang papringan arep mangkat ngaji jam 10 teng dalam mebu aja surtiah, dilala tanggane
duduk lawang. Jenengan misale apa subuhan jam 4:30, jam 4 kawis sunsik kan gasik subuhan nggih Pak Haji. Gasik jam 3 50 robe wis subuh semanjing nggih. Jenengan salat sore-sore nika duhur utawane ngasar. Selek mangkat maring kondanganan, mangkat pengajian, duhur acarane jam 2. Duhur wis disamper nang nini tarwen. Disamper nang nini tarwen. Ibu lagi sembahyang wis mek rampung, jan mek rampung, tapi tanggane ora serantak. Duduk lawang, dok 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 dok. Yo cepet yo, gedong-gedonge wis teka. Cepet yo ditinggal apa rika? Lah kene kan groncalan. Aduh, ki aja ditinggal. Akhirnya oleh sembahyang dicepet-cepet. Cepet-cepet asal doanya benar, tajwidnya benar, makhrajul hurufnya benar, tidak mengurangi rukun sholatnya, ora masalah. Sing mari dadi batal adalah nek ada yang mengurangi rukun sholatnya. Contoh, bismillah rampung. Bilalamina innaka amaitum majid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kata-katanya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang apa bu? Kurang apa? Kira-kira cara jenengan batal apa ora? Jeres apa? Ya. Cara kitab Kifayatul Akhyar niku bisa dadi salat hebat. Mergane salam pertama termasuk di dalam rukun sol. Ewondene salam kedua dihukumi sunnah. Salam pertama hukume wajib, salam kedua hukume. Lah mulane niki jumbo karo pertanyaan Mas Ulin, kepripun Bu? Gulakan sembahyang tapi sok ngempet entut. Dilala salam pertama dut, urung salam kedua. Kene cara jenengan pripun Pak Ulin? Cara kula jare guru-guru kula, asalkan wis melewati salam pertama ngentut, urung salam kedua, salate tetep sah. Asale wis rampung salam per wis rampung salam per mergane salam pertama hukume wajib, salam kedua hukume sun. Dadi apa-apa panjen kudu di ilmu jenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selek pengen numak odong-odong rukun salate rusak, bisa dadi cara kifayatul akhir kitab niku bisa dadi salate bat. Pripun kudune mbok ya sing mantep. Kesusu-kesusu tapi sing man. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap gini mongki. Sesuatu yang terburu-buru rata-rata, berarti ora kabeh, rata-rata ditumbangi karo sipate set. Illa kecuali limang perkara. Terburu-buru dalam hal lima niki ora dadi sipate setan, malah dadi sunae kanjeng. Tulis nomor siji, it'amud da'if, enggal-enggal menjamu minuman, unjukan, makanan kepada tamu. Mulana na tamu jagong grok, kopi newis manding, banyu newis ana, panganan-panganan buah-buahan, niki mengamalkan sunai kanjeng. Ora ketang banyu putih, wonganane banyu putih, kopi ya nek ana, teh ya nek ana, susu ya nek ana. Iya. Susu ana. Iya. Ya padha gawa. Iya. Ya Allah. Sasetan apa kalengan? Sasetan ya. Kena diselampirna pundak ya. Sasetan sih. Iya, sepaket. Paketan, ora masalah. Rasanya apa bu? Bako. Soalnya anak kasus nang Banyumas, anak bayi mendem bako. Jebule bekasé bapaké. Allahumma shalli ala Muhammad. Nomor siji menjamu makanan minuman kepada tam. Terburu-buru enggal-enggal ngesuki minuman pada tamu, niku sunnahé Kanjeng Nabi. Nomor dua, waqada utaini, enggal-enggal ngelunasi utang. Apa bu? Ya,
biar silaturahmi tidak putus, pinjam dulu 100 ya, ya. Tapi ya cepet-cepet tiba lek. Nah, barang sing paling ngabot nang alam dunia nyaur utang. Beda ti mungsuh ya gara-gara, ora wawuan gara-gara, ora kenalan gara-gara, plengas pleng, plerak pleng, gara-gara utang lebih kejam dari pembu. Utang, teling-eling mereka nih tiga wamat, dunia akhir ditakih gara-gara utang. Utang duit, sahur duit, utang banda, sahur banda, utang beras, sahur beras, utang omong, sahur kenyata, dinyatakna karo, ya kenyataan. Utang puasa ya sahur bu, puasa. Gini bang, orang mampu yang bayar fitiah dan sebagainya, kafaroh dan sebagainya. Terus kemudian nomor telu, watazwijul binti. Bapak-bapak ini tugasnya, tugas nomor tiga, sesuatu yang dari sunnah Nabi sing kesusut tapi sunnah Kanjeng Nabi. Nomor tiga adalah watazwijul binti, menyegerakan menikahkan anak wadon. Mereka nih, apa bu? Anak wadon urung bojo mbak? Bojo mbak, bojo. Perawan apa randa? Perawan. Watazwijul binti. Tongan-tonganan muka-muka sing jomblo tentang wali jodoh. Sing waton ya sing solehah, sing lanang ya sing soleh, bojone ya sing solehah ya sing soleh. Allahumma luar bi. Iya, nyong ya ditongak nanyong. Sing nomor telu watazwijul binti. Sekalian sepaket karo solusine. Nek jenengan duwe anak wadon, urung bojo, bojo, merga nenek anak wadon luwe kang selawe tahun, urung bojo, ya ora apa-apa. Kan ana wong ngomong, urip dewek-dewek masa jangan ngatur-ngatur. Iya. Tapi apike nek bisa aja ngungkuli selawe tahun. Soale nek pas selawe tahun kowe wong wadon biasane wis ora semangat bojo. Wis ora semangat bojo, bojo gara-gara tuntutan wong tua. Bojo gara-gara tuntutane wong tua. Kang mongko bojo kudu kang ati, kudu gara-gara dilakoni seneng mergane lu golet suwe tapi esi luwi suwe leng lako ni mulane ndang bojo diparingi amalan saking para ulama. Nek kepengin anak-anak cepet bojo, dipriyatini sing diwaca ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif rosa akeh-akeh. Cukup diwaca ping 10.000. Ya. Ya. Diwaca ping 10.000. Esi suwe le nonton TV film ikatan. Kue maca ya latif 10.000 paling cepet rong jam, paling suwe rong jam setengah. Tiba caping 10.000. Sing nomor papat, watajhizul mayit. Sesuatu terburu-buru sunah Kanjeng Nabi. Nomor empat adalah watajhizul mayit, menyegerakan ngubur mayit. Kadangkala kita nang papringan kalah karo adat. Syariat mengatakan mayit cepat-cepat dikubur, tapi adat mengatakan mengkondengin anak urung pada balik. Ibu nggih? Mengkondengin anak urung pada balik. Loh, ini yang dikatakan adat mengalahkan syariat. Syariat mengatakan mayit cepat-cepat pengin balik maring kuburan. Jasate balik nglemah, ruwe balik Gusti Allah. Watajhizul mayit, menyegerakan menguburkan jenazah, menguburkan mayit. Sing nomor lima, at-taubah minal ma'asi, enggal-enggal nyuwun tobat dari segala kesalahan, nyuwun tobat karo Gusti. Mergane umur kulun jenengan ora suwe. Ibu umure pinten bu? 50 onten. Lebih malah 55. 50 onten bu? 56. 57. 66, 66. Ih, luar biasa. Ki bonuse 3 tahun ibune berarti ya. Lah, kan umur rata-rata njeng Nabi 63 tahun. Ibune pinten?
Sudah 6. Arep pirang tahun maning? Pira-pira sing penting umure barokah. Selamat dunya akhirat. Allahumma. Bae jare sudah 7 sudah 6. Oke. Tapi kula jenengan ngerti wong urip nang alam dunya paling banter umure mung 7 dina. Kok bisa? 6 kula 23, ibune 50 dan sebagainya. Umur nang alam dunya menungsa paling banter 7 dina. Kok bisa? Nek ora mati Senin ya Selasa, ora Selasa ya Rebo, ora Rebo ya Kemis, ora Kemis ya Jumat, ora Jumat ya Sabtu, ora Sabtu ya. Lah nek ora Minggu, Senin maning. Ubek-ubek mung 7. Nek menung sumure mung wates 7 dina, apa yang kita sombongkan ngarso dalem Gusti? Nyawa mung titipan. Nyawa mung titipan, umur mung sampiran banda mung titipan, apa yang kita pantas sombongkan nang pap beringan kabeh balik marang Gusti. Astaghfirullah rabbal astaghfirullah minal wutuya Rabbi zidni Surtiyah sarjana hukum istiqomah ibadah gesang ingkang bahagia dunia akhirat keluarga ingkang sakinah mawaddah rahmah barokah berkahi datang keluarga datang desa datang sedaya kulon jenengan kang sami rawuh Allahumma. Doa saya untuk Bu Haja Surtiyah lan masyarakat Pabringan mugi lantaran Fatihah kulon jenengan ali pangeran kang maha murah dipun jamin mulia dunia akhirate, dipun jamin bahagia dunia akhirate,
dipun jamin selamat dunia akhirate. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kepada pembawa acara membagi waktu Mbah Yai mimpin doa. Nggih, Bu nggih. Pundi? Mas MC. Ingkang parang mimpin donga kula nderek mawon. Wonten acara sanesipun saking panitia wekdal panggenan kula aturaken katuran pembawa acara bagi wekdalipun matur nuwun. Pripun Bapa? Ras mawon. Anje, kula ndonga, donga kula dereng landhep, tapi dongane jenengan sing langkung-langkung landhep nggih Bu nggih. Milu diimbangi direwangi donga sarang-sarang sing ikhlas Allahumma. Amin ya Allah sarang. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah. Amin ya amin ya Turun sangat, maturun sangat, muka-muka barokah buah hajat surti adalah keluarga maturun Allahumma salli ala Muhammad maturun wun wallahul mafiqillah khamidhariq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.